Saben bengi nyawa bagus. Gonmu melempem nak ya. Heh? Melempem. Sing melempem. Sing melempem kendange. Kene wis adodot iki ta. Kene kan ciwi ning Bogor. Heh? Wingi ning Bogor kan kene. Heeh, genti oper yo. Hai, mong. Loh, dek mong kok iki. Aku di saat ini ada dirimu manja kok wegah no. Yen memajang asik. BBF lah. Apa? BBF. Kok BBF? Biasa nenggol film-film ya lo. Lah enak lo, petinju kelas BBF. Lah iya. Sing biasa sih buat tonton ya lo, sob. Kayak bosnya mah. Jangan marahin viral tenan kok dede anak ini. Penak. Kembang wae weton. Woi. Gunung Pacitan manut wong ayu sun pundhut garwa wong ayu sarwe malah koyo nuntun anu lho Mas. Lho yang bojomu yang ngono kuwi. Rak. Wah, bojoku aja SMA Lin Lin. SMA. Meh lulus kok. Tenane lho. Hah, engko aja mari. Kan pindho. Siap sebab. Pun ngetokke. Aja ngono kuwi lho kok yen dremes iki lho. Jan jan. Je matur sembah nuwun niku mboten purun nek anu. Niku Kang Mas kula mboten purun. Ora apa-apa nyanyo dhewe. Salah, gak sing nembang kula lho pak. Ayo tak golek kene. Ayo tak nyanyi ya. Kosek Thomas urung. Sios boten pak ini.
tendone dan diumbah. Tak boleh kene, ayo ndang. Panas udan. Nembung jaluk ali-ali ku ben bisu. Aku arep lukone. Apa? Apa nek ali-ali? Kowe iki arep tak tukokke. Nek kowe bisu. Tukokne apa? Tukokne apa? Kowe arep tak tukokke ali-ali gelem ora. Goblok kowe rame-rame iki. Ali-ali sing piye? Ah ngono kowe. Ali-ali piye mau? Kowe iki arep tak tukokke ali-ali gelem ora. Iya. Aja njaluki dhuwit sing omah ae to isin aku. Kowe malah jaran nukane ali-ali, Mas. Dango. Piye-piye aku gak pati ngerti. Lah kandhani, ali-ali. Ali-ali sing piye? Heh? Ali-ali sing piye? Yen wong tok. Kowe iki karepmu tak ngene gelem ora, tetukoke ali-ali kuwi lho. Nah, tumbas ali-ali. Ngomong sik karo bapak, ngomong sik karo Pak Arno. Ayo ndang, mau dibasakne malo. Ayo. Ayo ndang. Mater kalian ibu, mater kalian butini. Ayo cepet mana? Arep kok ali-ali ngono malo. Kersake pijet opo pripun ta? Kowe iki kok ya perkara ali-ali kuwi karo aku. Oh ngono. Kowe iku tekan omah nek bertanggapan tak tokone ali-ali gelem ora. Purun Bu, iya ali-aline mau. Ah, nah. Ayo ndang. Kula niki mawon kok nek jenengan mboten wani, nek niki ketoke kan legan. Plat kuning. Wis ayo. Panah. Wis ngerti yang sik diomongi. Sapa mau? Sapa sing ngomong? Oh, ora tak lawor iki. Sing ndi mau? Am sik diomongi. Nyepeleke men. Kandane ngece banget lho. Ngerti iki patahan pas panas udan. Sasa diajari pinter. Mosok MC diomong kok buri. Saru no. Ora perkara kuwi, kowe iki kok ya. Panas udan aling-aling. Capek gunung. Bare. Ya dadi wong urip iki piyai-piyai luhur kabeh ya wong ayu. Aja sok sembrono, reyok iku nek nganti enak apa-apa setanggung jawab sapa? Oh ngono Mas. Apa kowe sago ngayahi? Ngayahi piye? Iku nek aku dadi apa-apa? Oh, rumangsa. Ngarep ngene kok napase wis ngos-ngosan lho. Kowe dadi nang jalan ali-ali kok. Nah, kandhani kok lagi. Sak sito jalan ali-ali aku iki. Gak penak iki.
kegeden. Drijine anak tekone anak iki kegeden. Iya ketok ora. Wetengku senep kakean rujak, lawangku minep di bobolowak. Piye? Nek menange kabeh sarone kuwi. Malah dolanan HP. BBM mau. Aku nginep ana sing ngajak wote ning ketangkep bejane ngawak. Nene lho no. Apik Mas tambah 50 dimunge. Ngono-ngono salah peno dhewe. Parikan. Aku ora iso parikan lho. Hah? Ora iso parikan aku. Wah, iku jula-juli apik iki. Mas kok kapan-kapan sekolah Roski dihadirke full ya Mas. Kapan-kapan masalah tanggapan kurang gak masalah Mas. MC gak bayaran gak popo. Pilih roti apa salah regane MC saiki munda. Ora jare ra bayaran ra popo. Sing cetho. Sumben lo Sep 2019 lo. Iki yo mung parikan lho Mas, mboten ampun kuwi. Jare bayar ora bayaran. Iki mawe yo pinter men to Put, gawe ke parikan aku. Sing ajane Puput to Mas. Eh parikanku ngene kel. Matur nuwun. Nadia pasep. Kok tak gaweke sep perkara pengedar. Loh, kowe jane lang tenan kok Puput. Ayo. Nadia wadon. Sarwi sampai gunung sampun katur to matur sembah nuwun gending salah jengipun menika nuhari dawuh mboten capek gunung pun alhamdulillah gampang lho wis rampung to Mas wis rampung ya Mas mboten capek gunung sampun nggih wis nek wis don kok sik tekok meneh capek gunung pun to alhamdulillah alhamdulillah iki lho lho nemu piyayi iki ngene iki lho enak ya Mas niku nembe separo Pak kok jenengan niku rumah sempun kok rumah saya malah habis ini piye toh jenengan gak cuman perjuangan acar kelingan anak Yo pun Pak Harto Ibu lagi. Kapan gunungnya sampun nggih? Lanjut mboten?
Piyayi kok gampil iram nembe separuh ya ampun. Kandani ya mas. Lah nggih. Sekar bisa. Jaluk ali-ali ae mesti. Iya. Mbok yo engko lho ali-ali ki wayahe engko. Mbok aku selak ra betah kok yo. Sesuk tak tenan tak anu wis to. Aku lho. Ora bojo. Oke. Kok perkara ali-ali ku tenang kok pikirmu. Iya. Parto. Nambah melih. Parto. Sampun nggih. Sampun, Mas. Iya kok gampil men nggih. Aten-atenane. Lah gak separo wis wis. Wis. Durung anyak yo wis. Durung anyak yo wis. Lah nggih lagi separuh iki mau. Ayo tetep ning. Syukur bisa.